wonten ing Paron. Oh, Paron. Ya. Ki Mas Rudi ya kepareng rawuh, isih warise sing di omah Mas Rudi. Heeh. Ya ngestoke dawuh. Mbak Lurah Teguhan mbok menawa kepareng rawuh utawa monitor sing nanggap awake dhewe winginane kae no. Oh, ngono. Oke ya sing kepareng rawuh. Gentong ya mbok menawa rawuh. Nyuwun pangapunten. Adate setiap tahun gentong kuwi mesti wayangan awake dhewe. Oh, wingi tahun iki tanggal 21 Oktober wingi gentong wayangan. Nyuwun pangapunten Pak Lurah kula mboten saged sowan tempuk tanggale. Ora ditanggap kok mosok ya prono iki. Kaya arep nonyol-nonyol. Ya golek sing rada ringan. Ya dibawani saka Nduk Wanda Amara. Ya. Wah. Ya, perawane diujo laras iki arek loro iki no. Ya. Lah, mayang ki wis ora. Ya. Nyingkar nyingkur. Cah loro 11 12 ya, heeh. Mirip kok, Nduk. Wah, iya. Kaya dene beda bapak, beda ibu. Ya. Ya. Wiwitane karo nyawang lamut. Ya. Lah napa, Pak? Ya disawang ki seneng. Ya. Omahmu Ngawi ya, Nduk, Ndah? Nggih, Pak. Ngawine pundi? Ngawine Jogorogo mriku, Pak. Jogorogo. Jogo kuwi wis ngarani, raga kuwi wis ngarani. Kowe dilairke ana ing Jogorogo kudu iso njaga ragamu merga kowe karo Gusti Allah diciptakan sangat indah utawa sangat cantik, ya ta? Nggih, Mboten? Nggih, Pak. Lah, mila dijaga. Ayumu aja nggih sombong, ayumu aja nggih angkuh. Oh, ngono. Mula gen entuk ganjaran, ayumu gen entuk pahala. Ayumu ki sedekahno nyang cah nom-nom kuwi. Abimu. Yo, tegese sedekah ki ditakoni nyauri kanthi bener becik. Mbak Wanda daleme Mbak Lurah Jegling niku pundi? Oh, mriko lah dimlebet sekedhik, disauri kanthi mesem guyu. Senyum adalah ibadah. Oh, ngono ya. Ayo genti, Okwa. Lingsem. Ya, Pak. Lingsem yen kemutan. Ya. Nanon. Lelampahan kang kawuri. Ya. Oh, Perwanda. Sidoarjo ya, mamu Pak, Pak. Nggih, Pak. Jare sarep rabi. Dereng. Oh, urung. Nggih. Aja suwi-suwi ya, bintang rabi no lho. Kancane ndang sambatan mahmu kono. Oh, ngoten. Heeh no. Nggih, siap. Ndang rabi ngos lak ngopo. Iya. Ayo ra, Amara. Tresna tulus nadyan minggu bekas marah. Ya. Diaturke ana digarap rong irama. Oh, rong irama. Sepisan dandut sing angka 2 Sambaya. Oh, Sambaya. Cara jaranan. Oh, ngono kok. Mas Gogo gen nyambut gawe. Oh, ngono. Engko keri-keri dikai jogetan budalan padya jaranan ku sing joget Okwa wae.